Rojo Kraton Surakarta sampean dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pagupuno Kaping 13 utawi PP 13 hangabe kolowo enjing kundur ing zaman kelanggengan ing yuswa Pitu tahun Pagupuno 13 tilar tunyo wonten ing griya sakit indriyati Eng lalatan Solo Baru Watawis Tabuh Pitu Enjing Pawarto Puput Yuswanipun sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakcupono ingkang jumeneng Kaping 13 menika nilaraken raos duh kito ingkang lebet megaeng wargo masyarakat lan keluarga ageng Kraton Kasunan Surakarta Hadi Ningrat Pakupono ingkang cemeneng kaping 13 boten namung raja kraton kasunanan Surakarta kemawon ananging mujitataken tokoh budaya ingkang gadhahi krentek ingkang inggil babagan jagi warisaning leluhur ing jaman engkang sarwa muko menika salamining cemeneng pakupono kaping 13 Sampun gesangaken malih maneka werni tradisi ingkang wonten, lan dipuntepangaken dining generasi muda.